Desa Jambeyan, Kecamatan Kras, Kabupaten Kediri, digegerno ambek rusai situs cagar budoyo sing dilakokno wong gak dikenal. Situs iku rupa watu gilang sing dipercaya dadi watu tinggalane kerajaan Kadiri abad rolas. Watu gilang sing melbu nang cagar budoyo iku dirusak ambek cara diantem gawe barang atos dadi nepecah dadi telu. Kedatian rusak e watu sejarah iku dirohi kawitan Ame Baharudin, warga desa kono sing biasa nglakona resik-resik nang gon kono. Wektu iku Baharudin gelem ngresihi suket nang sekitarane situs. Lah tapi tibake watu gilang wis pecah, barek pecahane gak ana. Datine Baharudin repot nang perangkat desa. Sawono raiku salah sijine pemerhati sejarah Doni Wicaksono ngomong watu gilang sing dirusak iku tinggalane kerajaan Kadiri abad rolas. pihak ngarepno jeke dinas sing onok kaitane ambek pemerintah desa masang pager muter situs sembarek 3i wong jaga iki jeke warga sing ape nang situs iku isok dititeni Situs jambayan dhewe saksuwenki dipercaya ambek warga gae panggon keramat. Iki poe gelek onok warga sing nglakono ritual situs, gaye karep sing ditentokno. Ambek rusaya situs gilang iku akeh pihak singngeman. Muhammad Zain Rovi JTV.